Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Layanan analitis online sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben parameter ing liyane rinci. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa nliti saben indikator perusahaan sing dimaksud kanthi luwih rinci. Saiki kita bakal bandingake indikator dasar organisasi saiki. Stepstone Group ticker STP. Review iki adhedhasar informasi ing 26 Mei 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Stepstone Group kalebu subkategori Alternative Investments, 27 organisasi njupuk bagian ing analisis, kang cukup wakil. Deleng pancasan digawe ing mburi video iki. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti, -8 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika, 1,5 terms. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar, ing pasar saham kita kabeh. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,9. Marang -8 term Stepstone Group Inc. Kanthi bandingake gerakan rega saham perusahaan Stepstone Group lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Stepstone Group nuduhake owah-owahan 58,4%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 16,9%. Kapitalisasi pasar perusahaan Stepstone Group regane $8,96 miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $658 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira $0,18 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $113 miliar. Bandingake pasar saham lan saham nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Stepstone Group ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 1,361%. Regane buku 0,156%. Evaluasi saham perusahaan saka kapitalisasi pasar lan neraca ing subkategori, ala -1 poin. Ayahan finansial organisasi gunggungipun $37,6 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 208,9% saka ibu kutha. Asil utang perusahaan, ala banget -2 terms. Rasio nilai pasar perusahaan kanggo pangentukan yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 58,7, sing luwih elek tinimbang rata-rata ing subkategori kasebut. Evaluasi rega bursa saham kanggo rasio badi dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala banget -2 poin. Media Wiki kanggo pungkasan 12 sasi iki -$179 mayuta-yuta. Bati ramalan kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka $350 mayuta-yuta. Taksiran indikator Media Wiki samestine ing comparison karo subkategori, passable, 0 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 7,6. Rata-rata ing subkategori yaiku 4,2, yaiku 81% luwih dhuwur tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Evaluasi rega ijol-ijolan kanggo indikator pendapatan dibandingake karo indikator ing subkategori, tolet -0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.180 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Taksiran indikator saka digambaraken revenue mangsa ing comparison karo pratandha ing subkategori, ala -1 titik. Marginality punika -15,2%, karo rata-rata 7,2% kanggo subkategori.
Asesmen untung dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,405%. Sing 236% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $7.930.000. Lan kanggo subkategori $2.360.000. Evaluasi volume modal pasar saben pegawai dibandingake karo indikator ing subkategori Pasable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan individu minus $158,800. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $40,200. Evaluasi bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Bagian revenue perusahaan saben pegawai $1.044. Subkategori $558.000. Evaluasi volume dodolan saben karyawan individu dibandingake karo indikator ing subkategori Pasable minus 0,5 poin. Volume transaksi singkat cocok kanggo 3,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 2,6%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 61% kanggo perusahaan Stepstone Group. Kanggo subkategori, tingkat resi 14 kira-kira 50%. Rega saham perusahaan saiki udakara $58.73. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $59.01. Ayo pindah menyang tabel pesenan, sing kasedya kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh keputusan sing ditampa kanthi umum ing musim tartamtu kanthi sistem referensi kanggo ngevaluasi saham guru markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinnet. Adhedhasar asil analisis saham Stepstone Group Inc. Sistem informasi lan referensi guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan sel ing $58.72. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis nyedaki kurang. Pambiji perusahaan digawe nggunakake metodologi penilaian indeks AKIM. Take profit disetel ing 51,03. Mandeg mundut disetel ing 66,41. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Pesenan bakal ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 25 Juni 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker VIN bakal dadi pesenan tuku utama. Video kanggo urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, utama utawa wawas. Urutan ngelawan tetep ing rega final. Matur nuwun banget kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.